bisa sepak banget karo banyu nggih. Nggih nang jenenge ngendi ya? Jenenge ngendi? Jeneng Pemecah Ombak Pahim. Nin, pahimu ngene pas sinari weteng ge. Ya nek nang weteng wis metu. Nggih. Banyune. Totolannya sangat banget. Ya, karena kesabi ya. Pahim. Kene ndi? Hei. 1 2 3 ya nang pantai. Pahim gini guys. Muter. Mendi. Takut oh. Kayak pada ndeleng napora nang nguri ya. Ndeleng ayo. Ayo. Pahim kayak. Ish. Keren. 1 2 3 ya pantai. Jadi ay. Arep depot. Depot. Iya, blok mana ya setelah yuk? Tungguan waktu yuk.